kula kalih Petruk terus omong-omong andane ratu sing paling pinter dhewe saiki, ratu sing paling ya S3 lah minimal. Nia Sinun Prabu Ndarawati, dasar pinter tur titih Sang Hyang Bathara Wisnu, mula panjenengan menika dijuluki Prabu Sri Bathara sak lumahing jagat kruping langit menika. Mboten wonten ratu sing nganggo jejuluk Sri Bathara kejaba amung werna loro. Biyen juragan kula Prabu Sri Bathara Rama ning pun seda terus kula nderek Prabu Sri Bathara Kresna. Kali-kalipun ngangge jejuluk Sri Bathara niku ateges titising dewa lan pitataning jalma. Nah, mula sowan kula wonten sampun Prabu Ndarawati menika panjenengan badhe nyuwun priksa nek pancen bapak kula niku dudu Bapak Semar, bapak kula niku asline sapa? Nek sampeyan isa nuduhke paring pangandikan kula ngaturaken panuwun tegesipun panjenengan tepi minangka dados titising Sang Hyang Bathara Wisnu lan pancen ratu sing pinter tenan. Pantes dadi pujangganing para Pandhawa. Anengo. Wis suwe reng kowe. Oh iya. Mbok menawa lucu kok terus ora. Ananging, heeh. Menawi panjenenganipun Sinun Prabu Bathara Kresna menika mboten saged mangertosi utawi mboten saged ngendikaken kula ora trima. Tantrimane gareng kula kalih Petruk wis sepakat. Ha, karepku iki sepakat ngono mau kok sunggamang. Ala yo lali lek kula kata-kata iki ora. Sepakat kula ora nrimakake nek perlu kula ajeng ngamuk teng negara Ndarawati, kula ora wedi mati teng negara Ndarawati. Pun ngaten mawon napa sing dadi atur kula. Lho kok sik. Wong takon kok meksa kuwi cara pundi? Cara nggen kula. Anyen kula antepi cara nggen kula niku wong takon kudu meksa. Wong jilih kuwi adile disili, wong takon kuwi adile diwangsuli. Ewadene ora iso mangsuli ya wis trima, aja kok meksa. Lah nek kowe meksa tegese kowe nerak pernata negara Ndarawati. Pun kula antepi. Najan kula kudu nerak pernata negara Ndarawati, kula mboten napa-napa. Pun ngoten mawon. Panjenengan kantun ngendika, "Gareng, pancen bener bapakmu iki dudu Semar. Ning bapakmu iki omahe neng kene jenenge iki. Napa bapakmu iki ora ana dipendhem neng kene sareane jenenge iki, mengke kula tak mara tak menaburkan bunga kepada pusaran bapak saya terus berdoa bersama-sama." Ngaten. Piye iki kok ora ana sing ngomong? Sinun Ndarawati ngertos napa mboten? Nolo Gareng. Saiki ngene. Yen nganti kowe nganggep aku wong lantip, setemene anak Semar kuwi lantip kabeh, tur ya pinter kabeh. Waduh, diwalik iki terus wis tenang wae, santai. Kowe kena nganggep Nata Ndarawati iki ratu pinter, ratu ngerti sadurunge winarah. Ratu ngerti lelakon ingkang aku ora weruh lelakon mau. Kena mbok arani kaya ngono. Ning janjane upama tak walik, Nala Gareng kuwi luwih lantip panggraitane tinimbang Nata Ndarawati. Petruk kuwi ya luwih pinter tinimbang Nata Ndarawati, jer kowe kuwi putrane Sang Hyang Ismaya. Mongko Ismaya kaya Wisnu kuwi tuwa Ismaya. Lah nek kowe takon aku rak muspra, saiki malah ganti kowe tak takoni. Tak duduhi bapakmu, tak duduhi. Ning waton kowe bisa ngerti petenging negara Ndarawati iki sebabke saka. Nek kowe iso nyingirke petenging negara Ndarawati, kowe tak wani ngerti bapakmu. Ning nek kowe ora iso ngerti petenging negara Ndarawati, ora ana gunane kowe takon karo aku. Jaja muntapler kinetap duka yayasine be. Netra kocak ngondarandir. Idem nyomangolon Joko wadanani rombranang kaya kumbang worawari. Oh, lho anggepe Nala Gareng noleh kok terus mandeng aku. Kowe nyawaku wis saka pasundurane tekan jempol sikil. Tok sawang anggep apa? Oh sik, mangke riyen. Gandeng kula ditantang kali Sinun Prabu Ndarawati, Nala Gareng, kowe tak wene ngerti bapakmu. Waton kowe iso ngerti pepeteng negara Ndarawati. Lah kok kula sawang kok sampean wujude Prabu Baladewa ning kok kemeluk kaya ketutupan pedhot peteng sing kula sawang. Nuwun sewu kula nyuwun priksa. Panjenengan rawuh mriki wigatosipun menapa? Lho, kuwi dudu perkaramu, perkaraku wae aku diwastani karo Prabu Kresna. Reng apa? Aku mengandani kok iki Sinuwun Baladewa to. Kowe meneng, Truk. Kowe kudune ya lantip panggraitamu, kowe kudune pinter kaya aku. Dibuka.
Pancaindra ke-6ku dening Prabu Kresna. Kanthi pengendikane panjenengan wis buka paningali Nalagareng. Panjenengan rawuh mriki merga Mandura ketaman pegebluk. Panjenengan wigantosipun nyilih Sekar Jaya Kusuma. Kinarya tumbal wadaning negara Mandura supaya iso ilang pegebluk sing tumama nang Praja Mandura. Nah niku sing marai pepeteng nggih niku. Mula sinuwun pangaparing pangandikan kaya ngoten merga sinuwun niku pekewo nek arep duwa sampean kakangne. Nek sampeyan ajeng maringke Sekar Jaya Kusuma nuwun sewu wong sinuwun Darawati niku ora percaya karo sampeyan. Lho, ora percaya karo kuwi piye? Kresna Jaya kaya ngono lho. Iki aku kadangmu Narendra Mandura Prabu Baladewa. Kok Prabu Purbawasya Narendra Mandrawati kula aturaken dhateng Nalagareng. Lho, kok diareke Nalagareng iki piye? Wis ta sik ta. Iki aku sing kuwasa iki aku. Dening anak Sinuwun Prabu Bathara Kresna, aku wis diparingi Purbawasesa. Dening anak Prabu Sri Bathara Kresna aku diparingi Purbawasesa. Anake sapa? Salah ucap. Dening Sinuwun Prabu Bathara Kresna aku diparingi Purbawasesa. Mula panjenengan rasa dadak bengak-bengok kaya ngoten niku. Ning aku duwe perlu karo Prabu Kresna, kula sing dadi wakile. Aku nyilih pustaka anu Sekar Jaya Kusuma, kula sing ora ngentukke. Nek kowe ora ngentukke padha karo kowe wani karo Baladewa. Amit biyen tekan saiki kula tetep wani. Kantri maning Narendra Mandura ajeng napa? Wah, ora minggat glendang negara. Sikep Gamaputra. Ya. Pripun? Sip to? Pancen pinter tenan kowe. Oh jelas kok. Nyepelekke sampean. Begitu sampean ngendika, kula niku jane pinter. Wah, kula langsung kaya direki pikiran kula terus biar nyawang apa-apa kok katon padian. Mripat tengen iso nyawang ngarepan, mripat kiwa kaya ana kapale. Kuwi arep edan. Ora sok kaya ngono kuwi senengane mujek-mujek elek ora. Wis butuhe Koko Prabu kae sing wigati sampurnakna dhisik mergo aku rada cubriya. Nggih, ngestakaken dawuh. Sak sampurnane Koko Prabu Mandura. Aku arep mrepke karo kowe tak duduhi wong tuamu Nalagareng. Wah, matur sembah nuwun nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Iso mrucut iki piye? Aku dikipatke kontal. Amen dikipatke kok kontal kowe iki ora sembodo karo lemu nyikep terus. Anak nyikepe mempenge ra jam amen dikipatke kontal yo. Arep sok kapan lek kedadean? Sampluk ndasmu lho ning ngono. Aku ki omong tenanan kok. Nek pancen kowe wani Arsa Mandura tandang ngono. Kowe lho sing dadi dakdaning pasulayan, kowe ndak Wasi Prabu Mandura ki panjalmane mungsuh sing arep lembut Sekar Jaya Kusuma. Heeh. Tandangi. Oke, ora masalah. Amin nandangi Prabu Baladewa kok kowe gila, kowe wedi. Oh, arep cilik. Arep pongkring kaya ngene iki nek nandangi Prabu Baladewa nek nganti aku kalah karo Prabu Baladewa. Wah, meguru karo kowe 20 taun. Tenan. Ane nek meguru kowe yo ngelmune apa ya? Oke, ngelmuku pencopetan ngono. Ayo terampil aku. Aku sik ngajari aku kok dadak pamer. Oh iya, Ndeng. Iya, wis rasa dadak sumpah-sumpahan terus ndak nyemelangi ya ora. Kanan kaya kene kok kokean sumpah. Wis tak menyang ya. Yo ngati-ati yo, Reng. Awat-awatan saka kadohan nek ora aku ketemper.
Nggih. Nek entuk lemper, ketemper. Wong kok ming panganan wae ora. Bayangke sik. Oh iya. Tak mangkat sik, ya sing ati-ati ah. Sayoli binatang manus maning jajaran sepertane kawono batur kaya ngono barat. Manus maning jajaran iblis lanat. Wah, dalah. Ing ngatasi Nata Mandura Prabu Baladewa diang langkai karo Gareng. Kekuatane Nata Mandura Prabu Baladewa sebalik karo Nala Gareng. Aku kuwi kadang Nata Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ki tiyang agung nang negara Mandura. Lah kok diwaneni karo Petra, diwaneni karo Gareng aku be. Modar ora kowe? Modar ora. Lha nek nabuh ki melek matane. Iki meng getak kok nyacah salone. Penabuh nek ngelih ya ngono kuwi. Penabuh ndasmu atos iki. Aku ora ngerokke sampean kok. Ngerokke rombongan. Dah, wonten ki celeng ngono wae kok. Jlang tonton. Wis. Aku ora nrimake perkara iki. Tan trimane sampean sing lawa. Lho, kowe wani karo Baladewa? Lho nuwun sewu. Anane kula wani karo sampean iki mergo kula didhawuhi Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek kula ora didhawuhi Sinung Prabu Sri Bathara Kresna, kula ora wani karo sampean. Ora ana dawuh Kyai Prabu Durawati kon wani karo aku. Sasmitaning tembung wong Jawa niku ora usah disebut, wong Jawa niku ora usah dilokke. Wong Jawa niku dibalang liring mawon pun krasa. Mula kula bareng dibalang liring. Ngenten iki. Mandeng kula. Ngenten iki terus mripate pindah teng sampean. Siji, ngenten iki. Nala Gareng, kowe iso gawe padang kahanan negara Ndarawati. Siji, ngenten niku. Kula wis paham, kula wis ngerti. Ngenten iki. Ngenten iki yuk. Ya. Ora guyon. Aku iki nesu tenan, kula ya nesu tenan. Nawa Gareng Atmaja Pembayun iki Lurah Semar Badranaya. Mila Debya Surasekti kalintang jayaning perang nadyan datan kawistara. Nalika semanten Prabu Baladewa kalindhing yuda datan saged glawat dipun jangkah dadane dening Kelurahan Nawa Gareng. Ical wujude Nata Mandura nenggih perjineman setran ganda lumayit abdining Pandya Brari Durga Sang Jaramaya. Mati aku. Waduh Petro, mati aku Petro terus sikep kaya ngene iki. Kapora. Kapora. Waduh kapok. Reng, Rene yo. Piye? Sapa Petro? Ora pangling ki Jaramaya. Sapa? Jaramaya. Jaramaya? Heeh. Abdining Betari Durga. Heeh. Kono gek mlayu ngundang Sri Bathara Kresna. Oke. Sri matamu kuwi. Oh iya lali aku. Karo ratu kok serasri. Saking gugupe ya.
Aku lho niku nek kon nyeluk sapa-sapa niku mung biasane nang mburine upama Petro niku kon nyeluk Bagong, kula kesusu ya ming Gong. Kon nyeluk Semar kesusu ya ming Mar. Kon nyeluk bojo kula si Lasiem niku ya ming Yem. Ha niki wau kula kesusu terus kono gak nyeluk Prabu Sibarawa aku ya kula ya ming Sri. Nek krungu kawula apa ora isin. Sok meneh ora dibaleni nggih mboten. Ora aja tak ngerti bapakmu nendi. Ampun. Petro ayo diluwari. Nggih. Ora pangling Jaramaya iki. Inggih sinuwun. Lah kok dadi nata mandura karepmu apa? Betah-betahe. Aduh. Petro, nun. Nek wis kapok ki aja dipulosara. Mboten. Iki tumbak cucukan iki. Ora ana wong milara apa-apa kok. Odah-adoh ora. Oh, dualeni ajar. Aja tok pilara, mboten. Jaramaya wonten dawuh. Sing dawuh sapa? Aduh. Aduh Petro. Wong ngayal. Men aku diseneni. Men aku didukani. Tangan di atas. Jaramaya. Wonten dawuh. Janjane sapa sing dawuh? Ha iki janda sing aduh. Wo. Tak kira nek onde-onde. Kidak iki tak lakokke mengarep aduh, mundur aduh. Aku iki apenake nek dikukur kok didak. Aduh. Edan. Mulane kok sikile ket mau ngene. Aku lo mainke degolmu mlocot. Wah loro tenan. Wah aku le ambruk ora kok perkara kalah dingdaya ning didak kuwi aduh. Sing ngakon sapa? Iwang Pandya Bedari Durga. Sire piye? Pados tedhanipun Baju Barat. Pados tedha tiyang Sukerta. Lah kok aku sing dijangka patine? Margi menawi paduka seda Pandhawa mboten nggadahi kegiatan. Menawi Pandhawa mboten nggadahi kegiatan gampilipun pados rana pejahipun para Pandhawa. Lah rak tenan to. Kula nyuwun gesang sinuwun ampun dipun pejahi. Baliyo matur marang Pandya Bedari Durga. Yen nata Ndarawati wis tekaning pati. Waduh. Lah mangke menawi dipun teliti wonten negari Ndarawati wis to matur karo Permoni. Yen Kresna wis tekaning pati kono Baliya. Oh nggih, Baliya ndang. Oh nggih nyuwun pamit sinuwun. Oh. Jumbuh kalian naturipun Gareng. Dene kula sampun saged damel padhang kana negari Ndarawati, meh kemawon pusaka saged dipun glembuk dening si Jaramaya. Iya Petro, nggih. Jare nek Jaramaya iso tekaning pati utawa iso semingkir sampean maringi dawuh wong tuwa kula teng pundi? Petro, nun. Kowe ya klebu takon wong tuamu. Nggih, wong kula ya kepengin ketemu bapak. Saya aku tak takon karo kowe. Kresna karo Petruk itu sapa? Tuwa kula. Lah apa mokal, apa mempring atase aku ki laire wae adoh karo kowe dhisik kowe. Kok aku ngerti bapakmu ki nalare piye coba aku tak takon. Oh iya ya. Lah apa tumun aku ndung lair bapakmu wis ana kok aku ngerti bapakmu ki apa tumun apa ya kelakon. Oh iya. Lah terus lah saiki ngene wong takon bapakmu kuwi kudu takon karo wong sing luwih tuwa. Sing luwih tuwa sadurunge kowe kuwi sapa? Nek wong sing luwih tuwa sadurunge kowe ora iso ngandani bapakmu, lah nek cara aku diajar wae ngopo?
Otak pacul ndasmu. Ngandani apa? Kowe krungu ora? Apa? Sinuwun Prabu Ndarawati mau ngendika apa? Petro, aku tak takon karo kowe. Aku ro kowe kuwi tuwa sapa? Ah tuwa aku to, wong aku wis umure pirang abad. Ah iya. Lah apa tumon? Wong antaraning kowe karo kowe tuwa kowe kok aku ngerti bapakmu kuwi ra apa tumon? Ora ngakal to, Rek. Bapak ana Sinun Ndarawati ya urung lair. Aku lair Sinun Ndarawati ya urung lair. Iya. Terus Sinun Prabu Ndarawati ngendika piye? Lah nek kowe arep takon karo bapakmu iki karo wong sing luwih tuwa tinimbang kowe. Nek ora iso ngandani, Dadyatasi wae. Mongko wong sing luwih tuwa tinimbang aku, sapa? Aku. Lah saiki kowe tak takoni bapakku sapa, kowe ngerti ora? Nek ngerti matur nuwun, nek ora tak kepruk bata sirahmu. Kes! Sadoh e. Pemecet jauh tak tantangi jen do ijen kok. Ha iki padha karo Kresna iki ngedu kowe karo aku, Truk. Ora perkara ngedu ning kowe iso ngandani apa ora. Walah, seme. Apa iya iki? Iki kowe iki. Truk, sadar. Piye sadar piye? Kowe iki didu Sinun Prabu Ndarawati iki ya ora ngerti jane bapakne awake dhewe. Terus kowe kon takon aku, men kowe karo aku sulaya, terus dhek lunga. Ae pancen watu pinter, termasuk licik ya kae. Mula kowe karo aku rasa dadak bentak sirah, rasa dadak padudon. Saiki ngene, piye? Mampir ning Karang Kadempel sik ngleremke rasa. Heeh. Mun wis lerem rasane goleki bapak wong loro meneh. Oh iya. Wektune ming 2 jam nek ora ketemu, ya rasa sida takon bapak. Wis digawe santai wae to? Oh iya wis nek pancen ngono aku manut mampir ning Karang Kadempel ngampiri Bagong guyon-guyon sik sembrono parikena sembur-sembur atas sing loro dadi weras sing loro dadi tuntas. Ya. Saiki. Suk rebo. Wis kerep ya tak mulai tak geguyu dhewe ndak. Ndak ora nganu, ndak ora apa, ndak ora gayeng. Heeh. Ya mangkane ya. Sik ngene. Aja tindak kualat. Lah iya bener kandhamu. Bareng rek. Lali sumber ketibasan.
diterusno sitemungkul paten ana kamungkul apa dosane Bagong ya terus nusul. Wong tertib kok. Ah iya. Yo. Aja di ora. Lho kok ki Nembango. Sing endi? iki pertengahane iki. Aja dindak kualat. Mula aja sok kurang ajar. Kok ndak kualat. Kowe iki nembangok suwek cangkemmu ora. Aja ceket. Hah? Aja ceket. Aja di suaraku serak. Lah apa serak apik. Aja dindak kualat. Wah ya serak-serak kan ning apik. Lah ya bener kandhamu lali sumber ketiwasan. Reng, apa? Wayang Jlimen sing kaping pira? Wes nganti ora iso diitung, Tru. Ya. Bengi iki dipersembahkan oleh SPBU 4455612 Kalibawang. Katur dumateng sedaya warga Banjararum, Kalibawang Kulon Praga saha sedaya pandhemen wayang Jlimen. Wah ya. Ya muga-muga suasana ndang pulih meneh ya Truk sing do tuku bensin ndang akeh meneh. Ha iya. Nek bensine akeh engko iso menunjang apa jenenge perekonomian. Ya nek perekonomiane engko membaik, ah kuwi bakale mesti bakal ana pementasan meneh. Oh iya. Sing muni ana pementasan meneh sapa? Lah ya iki engko ade berusaha seperti kaya sing tak kandhake kuwi. Tanggap darurat iki masih sampai 31 Juli. Oh. Awak dhewe seniman merongos meneh sesasi. Oh iya. Muni merongos ya ana lek marwata. Wis kebacut e. Ha ya ora apa-apa ora. Ngrekoso meneh. Apa sesasi meneh.